Abu Jahal ini moro ngene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ana apa dungaren sampe esuk-esuk rene lunda. Aku entuk kabar jari awakmu bar munggah langit iku tenan ta. Lho, iya Man. Nabi tenan kuwi. Top kuwi berarti hebat. Tapi sokabatku ora ono sing ngandel lho Man. Gak usah dipikir wong sokabatmu iku cah goblok-goblok wis gak ono sing ngandel. Pantes ae nek sokabatmu gak bisa mencerna Isra Mikraj tong. Sokabatmu kelas budak wong kelas Bilal kok kon paham, ora paham. Cah bodho-bodho wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sahabat tuh bodoh. Ini jenenge kalimat hakim uridu bial batil itu ya niki. Kalimatnya bener ning kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Wis tenang ya tenang. Ngene-ngene, Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mikrajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Jadi nek cerita Isra Mikrajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene kabeh kancaku tak undange, timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gak ono sing ngandel pidhato wae nang nggonku, nang ngone kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane. Wakhire wong kabeh diundang oleh Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mikraj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa menene wong ka. Nah, tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman ne. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh Abu Jahal mempersiapkan hidangan wong lumpuh Kanjeng Nabi dikongkon pidhato. Jadi sampean nek kepengin ngerti ketua panitia Isra Mikraj pertama ya Abu Jahal niku. Kowe sampean pengin ngerti ketua panitia peringatan Isra Mikraj pertama kali ya Abu Jahal niku wonge. Pundi Abu Jahal ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para iki mixing rada sensitif rae ning. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat, gondang manis wetan. Ini cara Malang nih gondang legi. Kalau beri gondang manis, wetan, sing kulo nenten, sing lor betul nenten, dalam? Jembatan mau, ge, ya alhamdulillah, jam rolas, langkung, lebih 20 menit, ge, pulau tuh kimriki. Saya perlu nderek sareng-sareng memperingati Isra Mikraj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mikraj niku dipun dawuhaken Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul uzir bi abdihi lailan niku sampeyan aja lali. Dadi Isra Mikraj niku lailan bengi ya yamine ngeten iki. Dadi mula peringatan Isra Mikraj niku yamine niki
Jadi ini peringatan Isra Mi'raj yang asli, yamin ini. Jadi mulakno aja komplain. Lagi peringatan Isra Mi'raj itu bengi. Yamin ini kisah bener. Malah isih kurang rada esuk meneh. Sing pas niku jam 1 sakjane niku. Lha ngepas no. Lho, peringatan niku kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama, tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan iki yamene kudu niku kurang esuk isih. Kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi ini ku dalu mboten awan. Mula kejadian Isra Mi'raj niku panjenengane wong bengi. Ya sepi. Sepi. Gak ana kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang. Kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih. Soale Isra Mi'raj niku pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai diundang peringatan Maulid Nabi ngono gampang. Lah memperingati lahirnya Nabi bayine onten. Sing nulung bayine nggih onten. Seksine kata nek Nabi niku lahir terus jenengane menungso niku pasti tau lah. Lahir. Peringatan nuzulul Quran. Iki gampang le jelasno wong Qurane niku ya ana bedunduk gedhe. Seksine ya wonten. Peringatan Hijriah niku tambah gampang wong critakno Nabi Hijro. Kancane ana. Iki kancane niku enten. Seksine wonten. Dugi Madinah disambut niku nggih enten panggonane. Napa male peringatan Maulid apa peringatan pitulasan tambah gampang niku. Jelasno nek wong teke ana. Bung Karno niku ana teks proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj niku aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku di aturke kalian Kanjeng Nabi niku sing percaya mek loro tok jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu liyane mboten percaya nggih mek loro niku tok sing liyane niku mboten nesu gara-gara ne meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go goro mek niku tok nek mbot Kanjeng Nabi niku gora-gora ngono ya wis minggat sahabat niku. Sebab peristiwa ini benar-benar murni urusannya Allah kali Kanjeng Nabi tidak melibatkan siapapun. Ada soal dipenceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini kini ku yang buat nanti saya ngeroh terminalnya buruk ini yang dia kan saya ngeroh. Kanjeng ngaji tak kok sopo, seksi ini udah enek. Lalu kancani malaikat Jibril, sopo sih kisah tak kok malaikat Jibril, mau rano sih tahu petok. Sing tahu petruk jare ini Lia Eden biyen. Nggih. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane nek sampean ana peringatan Isra Mi'raj ini. Sampean nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono buper. Boten-boten iki guyon. Lho karena muskil Isra Mi'raj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Siapa ngerti sok neng di Masjidil Aqsa. Neng Palestina. Nah, napa kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku napa artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohi. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetha niku
Aqsa, Jabalikat. Lemulana teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal iki wong endi ngono bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum lho. Niku teng arep masjid, kabeh tangan iku sapa, Mbu? Wong model ngono ku wong kondi, Mbu ra sing ora. Nek wong ngono ora ora. Akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi, langsung mat. Mat. Wong sahabat liyane kan jengkel. Lagi uang cerah-cerah itu malam munine mati piye? Utu apa? Padahal sahabat itu ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Syafi'allah. Lagi ono mati. Kira-kira nangke ini misalnya kulo diundangin terus ono fake munu sampai mesti ono su. Oke kaget, ikut sopo Pak Dene apa orang kira-kira? Kira-kira terus keluar terus laki ngene terus tang beri gue nih fake, mau fake. Mesti zaman dia juga gini sopo. Lah zaman ni ku genter, uang ni ura jelas, ku sopo. Kerti kerti undang Nabi, muat, mat. So kapat dia ni mangkeli sopo tapuk lambung. Ternyata Kanjeng Nabi, ojo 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 ojo, jarno jarno kondene. Akhirnya kan mlebu. Begitu tengah jengi Kanjeng Nabi langsung kondo, mat. Apa? Aku kudu nguyo jadi, ya nguyo. Kayaknya nguyuh ini kemudian matos toilet tapi langsung nguyuh tengah repi Kanjeng Nabi tengah jeru mas jadi sahabat Umar itu kok tawarik pedang aja diketok kulu nih Umar rojo ini kia santriku ini sahabatku ini kok desa aduh kono ini desa ini kono panjang nguyuh sak gong-gong ini ada bantrek ya diuyuhi ada wet pelem kalenan ya diuyuhi ini kia santriku tapi ini santri gondang legi kira godang legi kira-kira ngono eh godang manis nggih godang manis wetan ana ngono kan lah wong kaya ngeten iki teng Al-Qur'an dipun sebat wajah amin aqsal Madinah jadi aqsal Madinah petite kutho niku are kulo Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram niki panggonan niki adoh lho kok sewengi niku zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhire apa meneh terus tambah munggah lah langit. Wah tambah wis angel wae wong ora ono gathut kaca teng mriku. Lah teng mriki ngoten iki sik rada nyantol-nyantol sithik wong ono gathut kaca. Mboten wah tambah geger niku akhire ono sing ngarani Rasulullah. Apa kesurupan ono sing ngarani kesambet macam-macam lah. Wong jenenge wong ora masuk akal. Wong dalam situasi kaya ngoten niku. Sing paling seneng niku Abu Jahal. Abu Jahal iki tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Ora Muhammad Sidan itu lho, syakuran tasyakuran, syukuran syukuran. Abu Jahal iki moro ning ngene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ana apa dungaren sampe esuk-esuk rene? Lho enggak. Aku entuk kabar jare awakmu bar munggah langit iku tenan ta. Lho, iya man. Nabi tenang kowe. Top kowe berarti hebat. Tapi sahabatku ora ono sing ngandel lho man. Enggak usah dipikir wong sahabatmu iku cah goblok-goblok wis enggak ono sing ngandel. Pantes ae nek sahabatmu enggak bisa mencerna Isra Mikraj wong. Sahabatmu kelas budak wong kelas Bilal kok kan paham, ora paham. Cah bodho-bodho wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sahabat itu bodoh ini jenenge kalimat hakim ini dubial batil itu ya niki kalimatnya bener yang kuarepe banyak ini cangkeme Abu Jahal lho tenang ya tenang ini gini mat timbangannya koncomu ini rana sing ngandel piye nek dongengan Isra Mi'rajmu diceritakno ning koncoku nek koncoku ini cen wong wong hebat koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan jadi nek cerita Isra Mi'rajmu mbok critakno ning gonku mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene kabeh kancaku tak undange timbangane kowe pidato ning sahabatmu gone sing ngandel pidato wae nang gonku, nang ngene kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane.
Wah akhirnya wong kabeh diundang oleh Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidato jelasno Isra Mi'raj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa menene wong ka. Nah, tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mi'raj pertama ya Abu Jahal niku. Kowe sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali ya Abu Jahal niku wonge. Pundi Abu Jahal ini? Lha terus pidato Kanjeng Nabi bete pian Kanjeng Nabi cerita Isra Mi'raj ini ngene. Lha tapi wong pancen iki wong jebakan Batman. Akhire niku ngawur. Ya Muhammad, apa? Iku nih antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iku warunge pira? Lha mosok Kanjeng Nabi ngitung warung kan yo. Wah iki pertanyaan-pertanyaan sak senenge iki kok. Jare nang Masjidil Aqsa. Iya aku tekan Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Aqsa iki cendelone pira? Pertanyaan-pertanyaan sing ora mutu sing jengkel sing ora iso ora gampang. Wong ini pertanyaan teknis kuantitatif ngono. Mopo kowe, Bang? Wadi lawange pira Masjidil Aqsa? Wah ora iso ngitung sawat koro. Gentenge pira? Lah sapa sing ngitung genteng? Niku padha. Menjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takon iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takon. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik ket mulai grobokan sampe mriki. Loh. Oh, berarti goro iki gak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mirip njengkel lho niku. Orang ngitung lho masih mau soal perdalan kok ngitung cakak listrik tekan kiri iki. Lah ngene Kanjeng Nabi takoni warunge pira? Ego-egoane pira? Lah ngene ya. Warunge. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah ya we. Lah panjenengan asli Kudus? Nggih. Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane. Nate teng pendopo? Nggih. Nate cagake pira niku? Lah ya kok ora ono ngitung. Wah lho, wah Kanjeng Nabi diulempari ini. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Hel Nabi ku ditakoni persoalan teknis, iki mudhuno. Kula kenapa ya Allah? Kono siaran langsung. Lho cara saat ini ku siaran langsung wujudnya Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya delok hitung pira ora lha niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live lagi akhirnya dihitung cek gendeng-gendengnya piro 2500 gak percaya hitungan dewe akhirnya oh iya bener Nabi kan Nabi iso akhirnya pun lewat kan terus ya wes ini nah terus akhirnya sahabat oh iya bener Nabi Muhammad itu ragoro ya wes saya gitu terus ngeten dengan Nabi pun kalau percaya pun. Nah penjenengan Isra Mi'raj niku oleh-olehe nopo? Aku dikongkon salat. Oh, salat niku nopo? Nyembah Gusti Allah. Oh, nggih pun, kula diulangi mboten. Ya iya wong kowe ya umatku kita ulangi salat. Nah, kapan sing Nabi engko sore nglumpuk rene ya bar-bar magrib ngono peteng-peteng dari niyo. Tak ulangi salat. Akhirnya kelumpuk kabeh. Kanjeng Nabi salat online carane ngoten. Allah Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah, ya wifi ini kan urip. Langsung. Jadi wusul cara anu ini. Jadi connect. Nah, sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Melebu wifi ini Kanjeng Nabi. Lah sing badui. Bangsa wong gudang manis ngoten yo. Kira-kira. Ngene. Allahu Akbar. Koncone disikut. Gusti Allah iki ta ora Kang. Ora. Oh ya wis ngenteni mungkin ra ketok sebab wis peteng iki. Kan bengi iki magrib iki. Peteng dadi ra ketok. Wis kowe ngenteni. Wis rampung rusak-rusak. Malih
kapan malih jeng Nabi? Engko isak-isak rene meneh. Oh nggih nggih nggih. Bareng krungu usolli fardhu isi arba'at ping papat Kang, iki mesti ketok iki papat iki. Mau telu yo gak ketok. Tapi peteng iki gak ora ketok meneh. Komplen wis meneng maneh. Kapan malih Kang? Jeng Nabi. Engko subuh-subuh rene. Ah wis rada padhang iki kira-kira kok ketok. Usolli. Rakaten lah mek loro ora apa-apa, loro ketok. Ora ketok meneh. Mundur maneh. Bareng kapan malih jeng engko awan-awan rene meneh. Wah, awan mesti ketok. Wong padhang soli fardhu arba'un tambah papat iki tambah ketok. Ora ketok meneh. Mulat ngoten iki dikira sok apa iki sembahyang niku perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ono patung, patunge. Wah, akhire krusak-krusek, krusak-krusek. Sing ngarep sembahyang sing mburi krusak-krusek ditakoni Nabi, Kang. Sembahyang kok ribut ning mburi. Ngopo doanen? Ngapunten jeneng Nabi, Gusti Allah ra ketok. Angel. Angel. Oh Kanjeng Nabi yang mboten nesu ora kok goblok ngene ya mboten. Matur teng Allah ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge niku mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan limulang kepripun. Didun ke malaikat Jibril, sadida bayad di siap wa sadida sawa di sa'ri. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa? Antuk minabillahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarihi minallahi ta'ala. Sudakta. Mawal Islam anta syahada la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tuuz zakat wa tasum ramadhana wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Lamma huwal ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh, yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, nggih-nggih pun beres umat kula. Kene Kang nglumpuk. Pripun Jeng Nabi? Ya, dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Aja sing gak krungokno lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak krungokno iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Yo krungokno sing tenan. Aja omong, aja ambekan. Krungokno sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembahyang kaya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Goleki tenan, Gusti Allah iku golek ana. Tapi nek wis mbok goleki kok tetep ra weruh, ya wis, yakino nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Dadi ngene Allahu Akbar. Wis melek ngene kok gak ana, gak weruh. Oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku. Akhire sing bodho-bodho ya iso salat sebab nopo? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar, goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh. Tapi sampean nek weruh sarung bolong aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong weruh sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Tadi uang nih diawasi nih gue tetep andang. Tadi Allahu Akbar. Sampai pengen ngerungok no pangeran. Kok malah orang ngerungok malah ngerungok nih bakso. Ting ting ting. Bakso. Oleh. Tapi sampai no jolal ini sampai diawasi Gusti. Allah mulok ngerungok bakso oleh. Tapi gak oleh. Rong mangkok pak. Nah ini gue gak oleh. Ini gue batal. Paham bener gak? Allahu Akbar. Ngerti kan gerak-gerak ya Allah kerupukku kudangan oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu nek udan lah kelingan kerupuk tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah mulo krungu kerupuk kudanan ya ora apa-apa ning aja mlayu ngangkat kerupuk nek kepeksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk baleno no ma maneh lho. Akhirnya oh sholat itu gampang sing penting rumangsa didelok Gusti
Allah. Akhirnya yo anteng. Allahu Akbar, coba ditelok pangeran. Lah akhirnya tenang salat niku. Ayem. Karena kabeh rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumangsa takon teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula pun sakit salat pun anteng pun rumangsa diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku keng pundi? Keng mriku napa keng mriku? Cek kula niku ayem nek keng mriku tak jawab mriku. Ya Allah umat kula tanglet malih, ya Allah jenengan le ngawasi wong salat keng pundi? Ya kandhanono. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ono sing takok aku nang ndi kandhani? Aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak ya. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah saged dijaluki karo Nabi nggih. Iya, Gusti Allah iso dijaluk. Iso dijaluki. Wah akhirnya begitu dikandani Gusti Allah iso dijaluki. Allahu Akbar. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, nyelusuki ya Allah. Ya Allah. Akhirnya sing mau njaluke edat nyuwune dateng patung, dateng berhala, pun munda, pun boten jaluk teng patung tapi pun jaluk dateng Gusti Allah. Lho, iktikote wis munda nang kelas lho. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah. Lah jenenge wong jaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa propo. Proposal yo kan nggo proposal kok kukar-kukur yo tertib Allah akbar tertib kene. Pak lurah nggo nang camat Pak niki nggih. Akhire salat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe, dadi wong sesuai butuhe yo tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik, mulai tertib. Niku karena apa? Bu butuh, cuman resikone nek butuhe dituruti terus ilang maneh gak sembah. Sembahyang iki kelas loro, mundak nang kelas loro. Lah bareng sesuai kebutuhan wong salat nangis-nangis ngoten niku. Niki sak kampung kathah niku wong model kaya ngoten niki. Mangke terus mundak. Nggih, mundak karena keinginannya terus dijaluk, pengin mendekat, pengin karena jarane Gusti Allah niku koribun dekat. Maka terus pengin mendekat. Lah begitu waktu kok pengin mendekat. Lah itu sudah mulai ada rindu, mulai ono kangen, kangen salat, kangen sembahyang. Lho ibu-ibu pancen kandhane angel kok. Aja omong, meneng kok sing apik. Kan tinggal mulai kok sampean. Iki kok gak ono sing jelasno. Sampeyan tahu krungu dijelasno ngene iki karo aku. Lho mulane rungokno. Iki kuncine uripmu. Mengurusan sendal e piek kae. Apa meneh sing jero masjid iki meneng. Suaramu banter krungu kok kene. Sampeyan ngenteni aku ngaji tekan kene wis 8 taun iki tak tekan kene aku. Iku wae tak sak tak gak tak gabung karo Kabupaten Demak, Kabupaten Kudus. Nek gak mau gak oleh bagian sampeyan. Lha iki kiai internasional sampean gak sembrono ngawur wae. Kok sembrono meneng gak mulakno. Aja kok padakno ae, kok ki mutung tinggal mulai sampean. Iki tak jelasno. Lho akhirnya begitu pengin mendekat, takon ya Allah umat kula kok pengin mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Ana aqrabu ilahi min hablil warid, aku lebih dekat daripada urat lehermu. Akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai takarrub, pengin mendekat sudah mulai ada rindu, mulai kangen. Lah niki sak desa paling mek karek wong 12 nek ana. Sing salat karena rindu, karena kangen kaya wong pacaran. Mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus. Wong wis kangen gitu. Nah, wis pengin ketemu kangen. Terus uang niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petono wae tak kapan. Lah mulane wong nek wis mundak nang takarrub niki zuhur kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat. Di sini tasbih, macam-macam wong kangen.
subuh karo duhur kok kesuwen iseni sholat duha. Ning wong sing duwe hati kaya ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe. Wis tekan durung? Lho ya berarti urung kelas lho, urung kelas tel. Telu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku. Lha nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nu nurut. Mas aja ngrokok ya ora. Mas aku golekno martabak, pun digolekno tekan tindi. Lah mulane wong nek wis kelas 3 niku salat niku pun sagetan ha anil faksyai wal mungkar. Iso wis anti kongkon dicegah ngene, mulai rindu, grimis-grimis ya Bu. Budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan koyo ngoten niku sak desa iki ana 12 wis apik. Nggih. Ana 12 wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundak. Nggih, pun mundak nang kelas papat. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku nek wis mundak menjadi hamba. Lah niku mundak nang kelas papat napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Niku wis ngawula. Nah kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata Ihya Usulul Hikam, Fususul Hikam, Futuhatul Makkiyah. Kitabe aku kitabe ulama-ulama niku. Nggih, niku kitab-kitab besar niku. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah. Ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpulo karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok pure budal. Dikongkon ngopo e nurut. Aja ngasi bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng. Pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Dadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, ya karek. Arek loro wis luwung niku. Lah engko mundak nang kelas 5 kelas 5 niku wis boloplek. Ana indadzani abdi bili mang takaroni, aku pojer karepmu sing penting eling. Ngene tok eling. Niku kelas e para wali, rawani bahas kula lurung tau tekan kono. Wis iku umbuh, iku pusaran pasen. Lah, niki kelas 5. Mulane nek kelas 3, kelas 4, kelas 5 niku urusane gampang menungso niku. Sing angel iku menungso kelas 1 iki lho. Kelas koyo-koyo ngene iki wangel. Ning sawah koyo-koyo salat mule, begitu wayahe salat koyo-koyo ning sawah. Wis dilengani wangi, wis sujud iki lho isih eling wedhus. Nek mungkin kelas 1 dadi mulane. Allah. Mulane ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, mak tek pengin salat tapi mung bokong ngenteni ngene sih. Ya ya ya. Mulane kiai ku nek ngomong kelas 1 niku kudu sabar. Mulane kiai-kiai NU sabar wong mesti dimong kelas 1 kabeh. Lah diundang zuhur setengah 12 ora kira moro. Soale napa tesih enak ning sawah, ning kebun. Mulane akhire kiai ini mundur sampai setengah lo loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gue kayak kurung teko Robana ya Robana sampai pitung puteran ini kurung teko akhirnya lo teko loro krepiak krepiak neng masjid ini ya mulai wudhu ge mulai wudhu wah bisa nasiin teko makmumku begitu sepi gak ono suara banyu dinta ini kok rungono tiba air rokokan ngarep mas masjid jadi iya ini mangkel bisa rebut akhirnya tombo ati ya semekel nambah ni ati ni dewe ke wareng ku sik gak teko kiai ini mangkel ya diuruki anjang anjang ya we lagi jalan teko ini mama wong kelas ini kiai takbir ya rasa aneh aneh soalnya motone wong kelas ini gua urung so soalnya kesemuni ini wajah tu wajah begitu wayai melek iya ndelok mulai nojok ngasih Allah oh,
kebar. Mesti kok kiai, lah kiai ku nyetop apa mesti ngono. Lah mulane kiai NU niku tenang nek selorane ngene. Wis jurus, nggih. Lah yang menyen lah. Mulane kiai niku jane kan kata tiyang niku sing gaya Allah. Lali nek makmume niku delok. Oh makmum kelas 1 dikira tenaga dalam ngowe. Lha wis ngerti makmum kelas 1 niku aja meneh kok digrayangi. Wong kesenggol sikile niku lu jingkat. Lho ngono ku sik koper begeke-begeke grayangi sikile wong ini sik koper. Ini begeke. Lho aja ngono wong makmum kelas 1. Sing sabar wong iki wong kaya-kaya. Dadi kaya-kaya ngaji, kaya-kaya ning omas, kaya-kaya kabeh. Lah mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasih sembayang ijen. Mulus jamaah. Jamaah oh, dadi lek ana apa-apa wong sampean niku kaya wong numpak bis. Numpak iki turu ngomel ngobrol gak apa-apa, sing penting ana supir. Supir sampean dhewe kok tolak-tolak nabrak. Lagi Allah, hai kebar, wis ngene wis inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Iku lho ngono, tapi atine iki ning toko. La ilaha illallah mau nyang-nyangan kurang 500. Atine mbok ning ndi padha lambene wis iktikad muni inni wajhtu wajh. Iya, wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tapi atine mbok ning ndi? Lah iku nek ora ana sopire keri sampean. Wah, kok emang. Lah iku nek ana sopire, mbok ya nyantol mbok nang ndi? Wah, akabar. Sik nyuwan to latine ya Allah. Aku iki ndu utang. Oh, sing bar padu karo bojone. Lah ya, tenono ku bar salat tak pamuk meneh lho. Kalau tak ikut hati ni boneng di, lah cara orang numpak kok orang no sopir yang ngono ya nabrak mula nwe, enakan ngono ni, gua sak waya-waya ni, gua karek pondo makmu man mula no gay macet ni gay ni ni gua madai moyo no sopir sopir eh mula no gay macet miftakus dakir ni gua gua pernah no sopir eh pernah sampai tekos rokaat terakhir. Atahiyatul Allah Akbar. Enggak apa-apa sebenarnya makmu man nena sampean mesti katut. Sesone sampean ditakoni, piye salatmu? Derek kok. Derek niki, derek kiyaine niku. Lha kan sesone tetep ditakoni, endi salatmu? Sayyidina Ali maju sik. Sayyidina Ali salat dipanasi kile mboten kro. Kros. Lah sampean Allahu Akbar. Endi salatmu? Lho, kok campur wedhus? Campur angon, campur nopo. Nggih wong kula niku mulakno sebab kula betanane kata, kula beto pasir, kula beto utang, mula kula tumpakno angkutan. Wong kula nggawa dhewe mboten kuat. Nah sik ajeng-ajeng tanglet, lah supire iki niku. Wong kula nameng makmu man lillahi ta'ala niku mulakno sampeyan coba ditapetiti. Lho sampeyan salat kan ora nggawa khusyuk. Tok sampean gowo masalah neng sawah, gowo masalah neng kantor, gowo masalah neng omah, gowo saanane sampean gowo kabeh. Kit awal sampai akhir lho eling saanane. Sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu, eling. Sampeyan hitung, sampeyan hitung ya. Sampai Allahu Akbar. Pirang detik sampeyan eling pangeran? Saliyane iku lak mbosakane ringeti tanggon kancane ya kambus. 200 ya. Asli, sampean jujur, Pak. Pada diri sendiri kan? Jujur. Kira-kira sampean iki salat iki antarane sing tenan rakaat piro? Ngono ra iso. Aku gak percaya model kok sampean. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu wa rabbikal a'la alladzi khalaqa fa sawwa alladzi qaddara fa hada. Suwe iki. Beres ge. Ya kenan
kok imame kok sing suwe-suwe disingkiri wong. Sesora jamaah aneh. Duh. Ngono niku lho. Saiki padha to. Awak dhewe zikir. Zikir niku ngoten niku guyane ta melu istighosah. Ya Allah, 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 ya Allah. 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 Alah, suwene kira-kira. Wong zikir sing meles sing ora sembah karo lungguh niku lho, ping 100 sing paling khusyuk ping 10. Liyane wis ngomel sing gedhe kule gringgingen ning napa sing gedhe nguyuh sing gedhe ngising kukur-kukur lha wong iki dikirin nek sedonga lho ya ana ya wong donga ya Allah ngono ya sing kukur-kukur sing napa donga iki ngene ya ngene lho guys lho artinya apa khusyuk niku sing digawa ora khusyuk sampean salat niku pengen khusyuk tapi sing sampean gawa. Wes to, polisi, tentara, banser, angger sembahyang kono udan mesti kelingan sepatune. Sepatu kuku danan. Yakin ini ku mesti kadeka. Ya Allah, ngene iki mesti lho ngene iki lho. Sampeyan salat sakanane sampeyan gowo. Lha kok terus bareng mlaku dhewe. Ya keri sampeyan gowo bebane kuwi. Gak cukup. Sholatnya sak jentian, bebannya sak bau kene. Aduh ya. Lah mulane wis mlebu rene pasrahno sopir. Ngono, supire ya sing hati-hati wong imaman ngono ya. Nengge. Lah niku mulane untunge niku lho. Untunge napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Hanten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri ning do ning donya. Nek salate sampean mesti keri ning sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Dadi kendaraan ditowing. Sebab napa? Mesti ngkone pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpakno salate awak dhewe nderek dateng Kanjeng Nabi. Sebab kendaraane Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraane Gusti Allah soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi yusholluna niku mudorek ngoten lho mudorek niku sedang berlangsung dan terus menerus mboten tau mandeg lah sing nglakokno selawat niku Allah malaikat mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraan nih Kanjeng Nabi. Tadi sholatnya sampean ditowing. Mula sholat niku mesti ketompo. Kalau no sholat kok gak ketompo, wong diwaca no sholat. Sholat mesti tekan mereka ming kualitasnya campur apa wallahu a'lam ngono to. Lha mula no niku. Sampeyan ning bendino titip karo Kanjeng Nabi. Lha mosok titip kok ora kenal. Lah sampean mosok nitip bendino kok gak kenal. Mula supaya sampean kenal karo sampean titipi. Nggih. Soale sampean titip kata Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah seteng sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa awwala baiti wudi'alin nasi lalladzi bi Bakkah roka titip rono minal Masjidil Haram niki. Lha titip mriku pon. Soal itu beriku ke Nabi Ibrahim tahu nitip Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal Muharram. Nabi nitip anak putune ya ning kono.
Rabbana liuqimu sholata muga-muga atine bace gelem sholat. Terono ditipe kabeh ditip ro rono. Lah mula ana sampean mosok nitip kok ora kenal mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi mula maulite diperingati, hijriyah diperingati, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi mosok mendino titip kok gak kenal pun. Lho niku lho. Mula sampean kudu kenal mulane nek sampean dijak mulutan aja aja wedi budal. Wong pengin kenal nabine, bila perlu bayar, tokno dhuwit. Ga itu ku ingkung dienggo tuku pitik bila perlu sing soge, wis aku ae sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi mulo sing soge-soge bila perlu tokno dhuwit. Engko nek wong-wong niku kenal nabi sampean sing memfasilitasi, begitu sesuk sampean dadi komandan kloter. Itu mangga no, dan hari ini sistem itu tertata. Nih lho, tertata, ketemu berbeda-beda. Lho kuwi salat, Kang. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama, umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad, sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Daud, siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Gak iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpes. Akhire kali Gusti Allah ya wis uripo bareng, kiblatmu kono karo kono. Wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gak ada putra kalih, setunggal Ishak gak ada putra namine Yakub. Yakub namine pun Israel, di anak rolas jenenge Bani Israel. Nabi sedaya Bani Israel kiblat di Masjidil Aqsa. Dirupa dateng Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal Jekulo, boten. Lengge niku wis mulane lakum dinukum waliyatin wis. Dan itu hari ini kita menikmati untung ono Isra Mi'raj. Lek ono Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki sik urip kabeh. Ayo umat Nabi Musa, umat Nabi Musa duwe sinagog, duwe pusat jenengane Israel. Umat Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresolusi tawur. Uwes kiblatmu kono sing gak oleh napa? Wala antum abiduna ma abud wala ana abidum ma abadtum. Liyane petuk kan. Makanya terusannya alladzi barokna haulahu, dua tempat ini diberkahi. Sing saiki akhirnya barokai Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tepung gelang teng Indonesia umpluk-umplukan kaya bubur, gak bisa dipisah. Salate isa iso dipisah, tapi sarungmu gawean Cina gak iso dipisah kan. Nek mbiyen isa iso dipisah, saiki gak iso. Ayo masjidmu ya kainanmu pasir mbok gedhok dhewe, watu mbok gedhok dhewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sampe nanti lapo loro-lorone barokah. Ora ono ngene iki pisah dhewe-dhewe. Degan ya degan dikokop ngoten mawon. Sakniki masyaallah. Lho iki donya. Enggak bisa. Mulano. Nggih ta? Lha niku mulano sampeyan ojo sembrono donya niku ida apa? Ida arata syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Lekune Allah niku dadi donya. Lekun niku saking kana. Kana niku akhwatuha koncone
akeh. Dadi mulai ning donya niku koncone akeh saiki wis tempuk. Zaman Nabi Adam dereng petuk wong gek sak keluarga tok. Nggih paling ribut perkara anak, ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulih-mulih Siti Hawa komplain. Nanti Mas kok gak teko-teko karo sapa ning kono? Awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim ini masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki donya tepung-pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo? Iku ning jero iku ngapa to iku? Cacile iku kon tuku jajan. Cok rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato ngono lho. Nang etek-etek ngono ora rame-rame. Nggih, cacile ganggu wong ngaji tok yo, nentru. Wes. Lah niki tak jelas no, niki jan niki jadi allazi barokna haulahu niki tepung petok-tok. Sampeyan gak iso saiki. Haji sampeyan urus ziarah teng Masjidil Haram, tapi sing gawa pesawate iki wong Yahudi. Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe. Lho. Panser, tentara, polisi sampean ngerti bedane? Soalnya napa tulisane? Nah, anane tulisan sebab di bordir, mesin bordir mereknya Butterfly. Kawean ci. Cina lho kaya ngoten iki lho. Dadi donya iki tempuk. Kula ngaji iki speakere sing gawe wong Jepang. Nah. Pengajian sing iki sing ngeprint. Ya Sony mereknya paling gak Epson. Lho jadi gak bisa niki pengajiane lho kelengkenge kok Jepang, kok Thailand. Niki ne Amerika. Jeruk santang ji. Niki iso tempuk kabeh sak niki iki niki wayahe petuk donya. Mulane wong Islam iku kujuk sembrono dina iki. Karena ini semua sudah dinas iki barokah Masjidil Haram, barokah Masjidil Aqsa. Ah, kusun donya iki meng wong loro niku tok. Nggih ta? Tokohnya ya cuman itu sing kene Nabi Muhammad, sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah. Nek disebut Abraham garwane Sarah, nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan ape lapo nek wis ngono kuwi ya yo. Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kono ki Indonesia opetit-opetit hancurkan bunuh Yahudi yang nglangi sampean, Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah. Wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong niki mundur. Nah iki wong nek mundur kabeh bangsa mu rusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi. Suriah pengen mundur jebol bangsane. Ayo, Libya pengen balik khilafah, hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islami tok, gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya ya hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bahas jenggot ir tawuran gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah, gak ono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah, sistem ini berjalan. Makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo
Duit, duit itu produksi bank, bukan produksi KUD, ngawur ae. Nek sampean ra ane apa anti bank, ojo nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas, enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, sak pentil ngene iki cilik ngene digek lain apa? Digek keping ae meng cuwili ngoten nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lha kan ini fakta, ini donya kan. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duit. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bank sak durunge dituku negara. Lunga haji ya nganggo bank, wong pilote gak gelem disangoni. Ayo. Loh, makanya kiai Indonesia iki ora gampang kram sering, karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi, oh kuwi sing penting wala antum abiduna ma abud liyane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja salat gawe peci, gawe nang Cina nu peci putih lu. Nengge, jenengan di border iki gawe nang butterfly. Semua ndak bisa sing terbangan sampean niku kayune kok kene. Kudus terkenal toh, kayu terbang kok kene, kayu sawo. Aman kulite wedhus, tapi paku pinese iku Cina, aman. Dan gini itu nya makanya Allah di barokna kaul itu terjadi hari ini. Makanya yang mengingkari itu ya runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Akson itu membangun Eropa. Sing sampai neng kono yo sing sampai gak nikah barang. Bot-boten nopo mengemban misi nopo misi agama. Ojo mbok alani wong ngono mesti elek rusak. Ya ora mesti. Ora malan sampean sing cecer-cecer ning kono-kono ngene. Angrono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik. Bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih. Gitu, dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha fiddin, ojo maksa agama nang wong. Nah, hari ini kita udah jadi di sini, kais sampean, Mas. Lah itu lendonya. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak to nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakirah. Khairan niku nek nakirah maknane khairan kamilan, keapian kang sampur. No lah apik sempurna mboten teke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mesti nggih sae nggih. Saya toh, sing paling saya sinten, ya kula. Kiai ini no, dintai ini sampai jam rolas gak mulai-mulai kok. Wong kiai apik, ngombe ini gede dewe tekan. Tapi kula nek ajeng muni apik ya gak enak wong kula ketok mriki niku diundang panitia. Lek mboten diundang panitia ya kula mboten ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngeten niku apik kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane elek pengajian. Niku gek loro tok niku pun ribut. Antara ini kulo kali panitia iso gelut rong dino kono rampunge. Nah, terus apa nih sampean kape melu-melu sing apik kulo kiai, lah kok iso? Kulo gelem teko. Lah nek ngono, lah nek kulo mboten teko niki mboten pengajian, lah apa cek sound ngono kaya puban. Nek ya kono tehe, yo wis perlu kape. Sing muni paling apik akhirnya tukang sound nggih kulo sing apik kiai. Lah napa? Ane sound tak pateni puban. Lah itu, lah sing apik meneh sapa? Ya tukang masang tenda. Soalnya buatan dipasangi tenda kudanan ya bubar. Lha apa tukang masang tenda iki salate sregep ya rung mesti. Wong biasane tukang tenda iki ya bolong-bolong bayange. Wong ya gak ono kiai kok masang tenda ya gak ono. Rendune wis ngoten niku. Lha mulane hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat mangan mawon Allahumma barik lana napa mboten barikli. Napa mutakalim al-ghair mboten mutakalim waqta. Ya mangan iki rombongan. Sing masak sopo, sing nandur sopo. Jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kubra ini ya karo. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua. Karo sampean ngombe teh sewenang seger seram mau ada sing ngombe teh sing teh sing tak ombe ini ternyata wong itu cokot belum mati ini karo. Ayo awak dhewe mangan enak seger diuyai
Padahal kene kadang gak ngerti, jangan-jangan supire truk mati dipangan apa tabrakane dal niki karo sampean mangan enak nganggo uyah. Sampean gak ero, sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyuh, yo karo. Makane jenenge niku mirip to, uyah uyuh. Lu kan member niku, curiga kula niku. Asine niku sajane mboten keng laut tapi nguyuhe sing gawe tambak. Lho, tapi selo iki lho dunyo tepung koyo ngene sampean remuni apa? Iki sampean nyuting aku live. Gitu, sing memfasilitasi ini Mark Zuckerberg jenengane WhatsApp karo Facebook sing gak no anu wong Korea jenengane Samsung ada yang lu tiba-tiba sing gawe kembang palsu iki mbok sapa ngono kan ya lindungnya semua berbagi makanya mlebu swarga niku Zumaron rombo rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen nih. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu ha. Mlebu swarga banser ngadeg ngene ya mlebu kabeh. Ndeng geus njare banser ngumateng ngene ya karo ngomel wis gak teko mau kiyai niki jenenge ora ya. Tapi niki sesuk mlebu swarga dhisik lho niki. Amin. Timbangane kiai dhisik banser. Ngecek lokasi. Wene ngono bisa dadi viral ribut lah ya mungkin pinjir ngono kok wange. Ngecek lokasi. Ini lho, ini terjadi hari ini kape tempok. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama. Persis itu sudah, makanya NU ya NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saiki karena NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini ro'iyah berbeda-beda saling tanggung jawab. Ini bagaimana disatukan? Makanya Nahdlatul Ulama niku menggunakan ayat wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono kuwi sing iso mengen utok. Carane piye? Ya agama itu jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'uni astajib lakum kondo. Donga-donga iki kan perintah personal, perintah ijen-ijen, tapi nek sing ngongkon donga, Allah sing dikongkon kiai, ya dongane gak kelem ijen bareng, Pak. Bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga bismillahirrahmanirrahim. Ngono tok liyane amin ha. Amin, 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 amin. Kalau sepegelen, amin. Kiai ini paham. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Lah dasar sing kepengin dungo tambah kata. Ya tidak nih alun-alun kudus. Begitu sampai di alun-alun kudus, apa yang terjadi? Kudus. Berzikir, istighosah kubro. Lek wis tekan kono, ro'iyah melu kabeh. Bakul bakso yo teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong Pak. Ayu-ayu kabeh. Wong donga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah, tiange wangsul nggo bayar SPP, SPP-ne barokah, anake oleh ilmu barokah. Lha iku nek gawe kiai, makanya kuat kerukunan terjaga, ekonomi berputar lho iku lho NU. Makanya NU ini tidak pernah sampai 100 tahun ya tahan. Kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan insyaallah. Lha iki lho. Ana wong maca selawat. Ya selawat ya silakan. Ya ya ladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tapi nek sing selawatan kok kiai tanggane dijak ya selawatan selawatan. Akhirnya ana selawat dadi selawat. Tanah kira itu masjid kono marhaban ya nurul aini marhaban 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 ya antal husaini wa marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun mustamirun lagine ada jandat masjid kono masjid pojok meneh ya Rasulullah salamun alaikum nono deng
lenge masjid pojok meneh. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam alaika. Anglia numpak perahu, muter terus. Rata begitu kape pengen melu solawat, dijak budal teng alun-alunku, kudus kudus bersolawat. Begitu kan kono, apa sing gak payu slayer, payu sepanduk, payu sampai gagang pancing pak, payu ngin-ngin. Rano sing tak kok agamamu Kristen ora ana kok dodol gelaran payu. Lho, apa sing gak payu? Rukun. Nek sing rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya no no, ya no no. Payu. Nek sing rawuh mriku kok mafia selawat kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu jos. Wih rukun. Lenge bakul kae ireng payu, bakul katok suwek payu, nek wis mafia selawat yo. Kuwat suwek-suwek ngono payu kabeh ngawen. Selawat sebelum mati ngono. Sampai rodone pespa payu. Iki ubul beli gusali. Lenge. Ndene iki ayo sampe gak payu sound system payu. Tero payu, apa sih gak payu lo ngene iki lo jeruk payu lo. Payu kabeh. NU membangun kebersamaan. Ana wong mati, kabeh sepi nek wong mati wong duka. NU rame, tetep ngekei mangan. Tonggo gak ada duit, utang-utang no. Lengge. Lha soalnya ciri-cirine wong takwa niku nopo? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i. Bisa bersedekah dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit. Heo, sempit itu bapaknya mati bisa iso nyugo tamu utang. Ono sing ngono utang, orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati. Hedul. Kowe sampai gede bapakmu ya utang. Lahirmu operasi sesar ya diutang-utang no wen. Gak iso bayar SPP utang derep lho kan dari tangan ya men. Utang gak iso tuku susu ya utang, gak iso sampai diutang no gawean nopo. Lha yo gedhemu ya perkara utang kok ngawur. Iya nek kon anake wong sugih. Anake wong padha kerene ngene utang, sampai utang sampai gegere bungkuk wong tuamu ya perkara utang. Lha sampean niku gek urung iso ngopo-ngopo diutang no, begitu wong tua gak iso apa-apa, utang no. Ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu. Iya ngene kadang sawon oh cutang lho iku minal faqoin yo kowe. Setengah saking rombongane wong pekok yo. Lengke ta. Utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku. Ya Allah, duwe wedhus didol, duwe apa didol, sampai ora mangan diwangi. Sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo kowe ora gelem utang. Iku anak kocluk ya ngene. Lho akhirnya kan terus apa? Telung dino, pitung dino kumpul kabeh sampai khol, engko pasar payu, pasar melaku, ziarah ya bis pariwisata pa, payu nyambut tamune para wali ning makam ya dodol kathok payu, sego payu ning murian iku lojek pa. Payu sampai parijoto ae payu, uwi gembili payu lho, ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso betul ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong tahun ra ziarah, bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai ning nggone karoseri akeh sing gak dijukuk. Lho yang kayak gini pakai anu, lho ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi mulutan ini pirang triliun saya Indonesia zaman putar. Nah itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupati ini. Berapa triliun itu ya hitungan nih pengajian ngene iki 50 juta itu loh entek iku rung sangune kiai ini. Lha ngene iki hitungan ini. Nah, ini tapi ini kerukunan terjaga. Neng jero makam
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urung rampung, sak bis sebelah itu kok. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Orang ini ribut gentenan nun ya ora. Sebelah ibadallah, rijalallah. Aghizuna ya ajlillah kunu au lalalillah sanakallah bifadlin ngono ya rari gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadrotin nabil mustofa mukammatin ngono ku ya rari sing fasih mbah ngono ya ora pojok kono meneh teko awiti ingsun ono teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mriti tolah-tolah. Wah iki paling copet iki. Tolah terus dadi jakete dibuka rombongan saking Gondang Manis Wetan ditenggo teng bis. Ngono ya to. Apa tuh monro lek ae itu. Akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya, wong Surabaya ziarah Kudus. Wong Kudus ziarah Bangkalan, ziarah Jombang, ziarah Cirebon. Setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ. Setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan, pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu. Itulah cikal bakal cinta pada tanah air. Mulane ora ono teroris iku seneng ziarah. Lah ora sing dibedeni. Ngebom Surabaya blung ora wedi nek santri, ngebom Surabaya wedi kali Sunan Ampel, ngebom Kudus wedi Sunanku Kudus le itu lho cikal bakal hubul waton minal iman. Lah. Terus kiai niku ya pinter, soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan, soalnya atas nama Gusti Allah. Wis menangan, mulane kiai niku didom loro. Kiai sekti kali kiai kurang sekti. Nek kaya kula ini kiai ra sekti, mulane dijarno mawon. Soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren ngono ya leren kula. Tapi ono kiai paling sekti sapa? Kiai nek wis khotbah Jumat. Iku paling sekti, ora ono wong wani. Sapa sing arep nginterupsi khotib ora ono. Mbok tuwek kutu ora ono tip pun ora ene lho. Kiai paling sekti. Mulane kiai sing sekti niki supaya ora ngawur nek munggah mimbar cekeli tongkat kali maca tek. Supaya napa? Supaya ora ngawur. Ngene teke iki ucul sebul ki pasa angin cekeli bawa ni takullah itakullah tongkate ora dicekeli ucul glundung mangkane wong nek cekelan tongkat maca tek khutbah niku santun itakullah itakullah begitu tongkate jarine bid'ah tanpa tongkat tanpa tek tangane mulai ngene-ngene Saudara Jokowi ya mulai ngono iku mlano sing kocluk-kocluk sampean delok lak masjid e gak ono tongkate sampean delok ngono-ngono iki ono tongkate kau nak tungkati mulai aku. Lah itu lah. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Oh no, gak perlu sampean tak cerita ning ngene. Terlalu ndeso sampean. Lah, itu terjadi makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jadi ojo kaget sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar saling mendukung saling menjaga hasilnya apa lho iki lho hasilnya apa Islam ditinggal Rasulullah dipindah ke Eropa macet dipindah ke Eropa macet ke Arab apa ke Afrika macet ke Amerika yo ora mlaku ke Cina ya macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling akeh Indonesia, organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo, mana tak dul? Lah itu makanya Nahdlatul Ulama kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Dhe Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfuz. Maaf itu kan harddisk terbesar di langit sana cloud kuwi carane ngono itu cloud itu catatan dunia dan si isinya sampai godong tiba wae ono
Catetane sampean uripe pirang tahun catet teng mriku. Diregister teng mriku. Lah sakniki teknologi kan teknologi satelit. Sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit, diregister. Sampean nganggo data ya konangan, sampean nganggo apa ya konangan. Di ngono ya tetep dicatet, bayar pulsa. Sampean iso kirim gambar, iso kirim apa? Tapi nek register duwe sing penting duwe kuwo. Kuwo ta nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lah NU diajari ket biyen. Sampeyan nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Carane piye? Tawassul ila hadratin nabiyil mus. Wafa wa ila jamu tawwa niku terus ila jamu muslim lan akhir. Wah aku sudah ruhi Pak Dewa Dul al Fatihah bet ngono. Ya share it ya kebagian kabeh. Lan dhewe bendina wa ila jamiil muslimina wal muslimat wal mukminina wal al ahya'i minhum wal amwat. Dene iki ngoten iki ya tutuk wong anggo wifi ne nabi ila hadratin nabi il mus apa jenenge tawas. So wong gak perlu donga kok iso didom ra iso. Halo jamane donga bal-balan wae iso dibagi. Lho sampean kan ra perlu ning Qatar, wong siji tok nyuting dibagi sak donya lewat satelit jenenge siaran lang. Langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ra percaya donga iso ditum, wong iku gak duwe TV. Lho, sampe iki kok gondrong ngono ta? Ya Allah, aja dicukur, aja dicukur. Kok kancanan aku. Heeh, iku kancanan aku. Gak akeh kancane, sampean gak kok gak gondrong jenggote tok ning to. Ya nggih, lho niku lho. Dan ini makanya ini teknologi masa depan. Dan ini masa depan kita sudah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alas tu robikum? Kalu bala syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono. La yastakhiruna sa'ata wa la yastak timun. Ra maju ora mun mundur. Lho ngono begitu bayar dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ning ngono kik. Mlano nggih ngoten niku donya hari ini teknologi itulah. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah ngoten lho. Lah niku sampean gak ngrungokno, karo koyo ngene-ngene iki donya ngene iki. Lah mlano masih tengah-tengah wingi tenono. Ih iki internasional. Apa no gak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Lho ngarepmu ni gondang legi weh gak gelem nih gak gondang manis. Cek gak podo tonggone. Nggih ta asline kan gondang legi tadi. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal gak ono sing manis. Gak cawang gitu mau gak ono sing manis bal sih nanti. Tibae sing manis-manis di masjid. Nggih Masya Allah gini lho amma ba'du. Nggih muka dimah ngaji gak rampung nih. Gue dereng mulai. Lho niki dereng mulai kula kayak muka dimah. Lah kan kula kayak jampi. Wong Isra Mikraj kok yamin lho. Ya wis sesuk meneh tak terusno. Eh, ya mari di masjid ten iki masjid anyar ten iki. Pentangu. Oh wis mulai ya wis. Miftahud Dakirin. Oh tak kira Miftahud Din. Ana wong Malang lho sampean kok sik ero ae ngono. Sik urip ta wonge. Nggih, mun sedaya muga-muga barokah. Amin. Eh, muga-muga manfaat Al-Fatihah. Qulin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika al-karim. Wa'adhim sultanaka Allahumma fatah alayna fatuhal arifin bihikmatika wa nasalana rahmatak wa dhakira wa nasalana rahmatak wa dhakira ya Allah bismillahirrahmanirrahim ya Allah wa bihaqi rabbana naskan dhamu dhuryati bibadin gharidhi jalim dhaka al-muharram rabbana li yuqimu salata fajal abdul manna nasi ta'afir wa mazumna salamu wa syukurun ijal awladana dhuryatana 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 dhuryatana
Allahumma fir lahum warhamhum wa'fu 'anhum Allahumma rahhamna ajrahum wa tawaffina ba'dahum mufrina walahum Allahumma ij'al qabrahum mudhammiran lil jinan Allahumma ij'al mawtahum min qubur bila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa akmal man arji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhulni fi 'ibadika akhrijni min rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar sallallahu 'alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha radhiyallahu 'anhina wa 'alaihim al-maghdubi 'alaihim al-dhalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semoga kalian menyelidiki usmahu kasihun. Tidak enak.